wis tak aturi jorong dina oleh rong kebo. Woi. Mau gua bisa pon. Kemarin ini. Aduh. Bang. Buruk loro iki. Ngono. Oh, iki arek iki nyawor iki sesino kene. Penasaran aku buka niti jaro. Kamu mau cari membenar tipe. Iya tiba ngene nih. Aku apa dah sepedamu? Padahal tak ono wonge lho. Takon padahal apa wonge ora apa-apa ta lho. Namanya mari gendeng ta? Bang. Itu. Arek kira ruwet arek. Ngejare wonge ora Lah wong apa-apa. tiba yang takono wonge ta. Ora apa-apa yo takon ora apa-apa. Ya ora apa-apa ngene tok ya arek lanang. Kok iso tipe? Lah motor pickup yo orang rating ora kok mau igone. Oh, aku ngono ndak tak sikat. Ya wis aku emosi ya. Duat ngene surus totalan buri. Ya lek wong mlayu api aku ya. Ya resikone ya iku. Wis ngono ku jenenge di empongnya lek hati-hati yo ngelawar wong betul-betul. Apa dengan HP jangan ngomong. Golek iki lho anu pelek ku lho nang mlayu ngono. Raya lah ngarep. Mburi. Buri engko wolu ngono. Ayo lho ora kawan ujine berat kabeh. Wis oleh ta urung? Gorong iki cek golek yo. Ya anu ngono. Nindako. Tidak oh. Iya total pelek. Temenan. Iya ngomong aku. Gak ora Ono sing kanca-kancamu butuh pelek ndak? Ora, temenan. Tak telepon ah. Di nomor iki. Piro? Iki catet tenan. 085 Wis nyoba teleponan. sik. Anu opo ae? Mereke opo? Urane ambek warnane opo? Sing ngombo ta ora? Aku golek sing padha iku lho. Ayo, cak ngomong turu ae le. Lanjut takok akeh iki. Duwe takok nang arek langsung tau takok aku. Kebiasaan nih. Ya sik awake diparani ya. Masalah. Teleponan ae, teleponan. Kok ngomong ora arek. Sepurane sing akeh nomere rusak. Loh, kamu ngene. Nomore pejati ya, Rek. Oh iya, nomor bapak nih iku lali. Lo iya Rek iki. Iki lho. Nomor ibu Ino. Wah, Kak iki lho nomor arek. Telepon aja telepon. Nomor arek iki. Bukan nyimpen-nyimpen aku. Ayo peng, ngepek karet. Halo, Halo. Lekur. 35. Dendi apamu? Udah mau. Cari kan tetelan pelot. Iya ta? Oh, lu mai. Tak kira Raka. Oh iya, mari tak parani. Ini ya wes. Ya wis, Cur, Lekur. Oke, 35. Ya apa ya arek? Iya, ono tapi ndak bayar ya. Kol marani. Ya wis, parani rono ae enak nang omahe. Iya, lek api tak bayar. Lelek yoga. Ya wis ae rono. Ayo, Iki lho, iki anu ah, hiasan ah. hiasan ini. Lek koncoku tak hiasan. Makanya aku mulai manuk ini ora pengen ngombe. Lek nek koncoku tak ombe, lek koncoku tak hiasan. Iki asli tau tuh iki. Asli ta, Bro? Ben.
Aku ngenten-ngenten. Oh, hajat. Ngenten-ngenteni mulai muang ora dikongkon ngombe. Wis aneh aku wis lak. Ngelak kok kemoro ndang. Ayo wis rono budal marani. Rawat ya. Ayo diparani. Gue peda ora? Mlaku tak gendong ayo. Gue peda lu. Wis tak gendong. Kemana-mana? Iya. Ayo ngene lho gendong. Pemberi ya ora petang. Tunggu wis. Wajar ngene lho mlaku. Ono ora petang. Oh, ngomel tangan. Cari golek pelek. Iya golek njene aku. Ndek kono ono ta? Ono sak set. Tak dol piro? Apik apik lagi jan. Wis piro-piro nang kanca dhewe wis tak kek murah wis. Piro? 500 wis. Lek nang arek liya tak 200. Wih, larang ngile. 500.000 nang kancane dhewe. Kon 300.000 wis. BU ngene iki. Di peleke iki ya. Tandati ireng welek kon ndasmu. Oh, jebol. Wis ngiron. Ole. Welek-welek tak ono kancane larang. Ngene lho mlaku. Nah, Kok bro? Kowe opo? Lah iya ayu wae rek. Benar nyeluk jeneng ngajane aku yuyu 2000 di pasar ngono ta iki. sorry bro. Di peleke? Yo ngene wae bos ayo. Iki ya. Ngawur. Yo kowe lho ndek jero wae. Romole rek api mayan iki. Dok mau mari banjir aja sampe kabeh. Yo mantap. Terus yo mau. Nang boleh ya. Ini lho. Jajero pedagang ini. Pedagang lagi 5 ini. Arek iki seneng rumah-rumah ngene iki. Oh iya lah. Nek kancaku lek bengi Ora tau turu ya ngene iki ya. ora tahu. Ya kok ya boleh kok. Di peleke? Delok. Sitare sabar. Iya, ngene kopi ngene. Wani piro. Lho aja ngomong duwe lek duwe iki lho gembolan, Bro. Waduh, ayo keren rupane kok ya. Rupane bapakmu. Iya. Kita payungnya nih. Makane tak terno. Engko aku lagi iya ngeterno. Waduh, maklare ya. Iya. Nggih, arek ngene iki bayar kopi jenenge. Duk, aku kok nek lawakmu terus iki lho, dobel lagi nih. Ngono ta dikira maklare ya. Lho ngono mantapun dhewe ya. Iya lah, tak dhewe ngono. Wes tak jono perke yo. Iya. Sabar ya. Apa udah dek ya? Anu, Rosi to nih. Oh ya wis ndeloki. Ono Kualitas Jepang, Bro. elek-elek. Kualitas duit mari dibawa. Tuh, ndak ya. Kualitas Jepang, Bro. Ayo. Loro. Lali raro. Anggite iki belinan ngono. Ya yo kok mamane awakmu jare mari tiba. Gak apa-apa ya sepedamu. Duh, arek iki entak kok nang. Iku ya mleyok iku. Yo peleke yo. Mburi.